napa? Sing ditonton apane? Ya piyayine dasare ayu, suarane alus. Pupure ya isik ketok. Lah iki bar pupune. Aku piye? Wedak aku piye? Pupune alus sere. Pupure. Oh. Pupur. Kaya ketok ngendi-endi. Bocake rumahku kaya tengen men ta ya. Ha ya kupengku ku ya. Pupur, pupur. Wah, malu ya kaya ngene men aku. Iki semen putihno ki piye? Semen. Ayo, ayo nduk. Iya. Obahe lambi wis beda kek nek nembang iki. Aku biyen iki dek padha Lisa iki. Oh, obah urung obah wis kok alam lho, Pak Nek. Enak-enak aku iki gelem obah. Alah. Obah sing kepripun niku? Nyuwara malah nek nggon lambe iki. Oh, jeneng nggih obah ngoten to. Lambe sik ndi? Kah aku. Tak cetot lho kowe nek nakal. Cetot genti. Alhamdulillah gayeng regeng ya nduk. Iya. Eh, bot-bote aku. Apa jenenge njaluk request? Request apa? Request supaya Kimpul ki sehat mari. Oh. Aku ya leh kundunga ya. Duh Gusti kawula nyuwun supados. Kakang kula Kimpul jreng menika benjang enjang dipun paringi sehat Bagas Waras. Ya. Awet kula menika badhe ngasta wonten ing tlatah Semen. Ya. Kersanipun sehat Bagas Waras sartanipun kersanipun marmatinipun piyambakipun kula dongake muga-muga kek sehat. Mergane
semen ki apa gudang rezekine Kimpul to, Pak? Ya. Pusat tanggapane Kimpul ki ning semen. Wo. Ngantek kanca-kanca seniman campur sari ki ngantek do sengit karo Kimpul ki. Mula tak blakani wae sisan. Ya. Sangka payune lho. Ya. Lah ya, mbok menawa wis dadi dalan rezekine ya, Nduk. Iya. Dibukane klasik dhisik. Apa iya? Heeh, ana Sina Marijada. Ana Asmarandana, iya. Mong kari milih arep sing endi? Oh iya. Iki ya kanggo para warga ana ing tlatah Keringan Kidul Semen ngene ya. Iya. Nolatku. Monggo Ibu Maranggono sedaya kemawon. Dipun lajengaken. Ya karang ya sing jenenge hawa ngantuk menguasai iki ya ngono kuwi. Dadi kendang plak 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 ngono kuwi tetep. Plak plak dadadadang. Iya, wis ora apa-apa. Monggo salajengipun dipun geser wonten Bulia. Ya. Pojoke ra iso obah. Iya. Soleh kumandang suarane mikul suka dianto anto senenge banget ora bisa jeng menika wau ingkang dhisik rumiyin piyambak menika won saking Kilen piyambak menika Budarti ya. Lajeng ingkang lajengaken ingkang pupuh kedua menika Buliawati ya. Lajeng menika ingkang badhe nglajengaken selanjutnya menika panjenenganipun Ibu Woro Sutarni. Kok aku woro weh loro ireng Woro Sembodro ya loro kuning apa loro putih Woro Sutarni. Oh iya ya Bu Tarni. Lajeng menika wonten sak bibaripun Bu Woro Sutarni menika wonten Bu Bedon. Mbok sing cetha wonten Bu Tia saking Randusari. Halo. Halo. Nah, mangga Bu Tia menika
sinden kang paling unik piyambak. Lah ngopo? Lah kok saged? Wah, lah jenengan kuwi ora ana udan, ora ana bledhek, ora ana mendung, tetep mesem sumeh guyu ya. Arep lagi padu karo garwane iki ya tetep mesem guyu ya. Kuwi tegese sedakoe gedhe nduk. Mula aku nek agek ora nduwe dhuwit weruh ana ning masjid ana kotak infak tak esemi. Jare senyum adalah sedekah. Jur-jur ngono. Enggak butuh ya. Ya. Jeng, oh wis entek sing ibu-ibu aranggono sing sepuh entek. Lajeng mereka dipun buandemke wonten mulsanu bapak-bapak wiroswara. Kok bandemke? Amen aku yo. Iya. Heeh, wonten Pak Jadi Cerma. Iya, wonten Pak Jadi Cerma. Cerma Prenggos. Monggo kula aturi ngalajengaken. Atan. Ya. Pak Jadi iki mesti ana. Atan tulos. Ketetak dangdut sung. Nganggo sung. Iya, go Pak Jadi. Hamma. Thank you.
matur sembah nuwun sanget. Ya. Ayo atur kula nuwun sik, Nduk. Ya. Nggih, saderengipun kula sak rombongan atur kula nuwun wonten tlatah Garingan Kidul, Garingan Wetan, Desa Mbulurejo, Kecamatan Semen, Kabupaten Gunung Kidul. Ya. Wonten ing dalu punika dinten Rebo Legi malam Kemis Pahing tanggal 12 Oktober 2022. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Wonten ing adicara bersih dusun. Dusun ngendi? Dusun Keringan Kidul lajeng wonten Keringan Wetan. Desa Mbulurejo Kapanewon Semen Kabupaten Gunung Kidul. Au. Heeh. Matur sembah nuwun, Nduk. Ya. Wah, alhamdulillah iki wis awake dhewe sak kanca nderek mangayu bagya. Awit para warga ing Keringan Kidul, Keringan Wetan wis ngadani ya kuwi adicara bersih dusun utawa merti dusun utawa rasulan. Wah, ngono. Heeh. Sartane uga nderek mangayu bagya uga mergo iki alhamdulillah balene wis anyar. Wah. Ya, wah jan ora sebaene. Weh, iya iki bali wis anyar tur iki jembar. Oh iya. Alhamdulillah sing digayuh ing tembe mburine bali iki iso kanggo kegiatan sing bermanfaat kanggo para warga ing Keringan Kidul, Keringan Wetan sumrambahan yang kelurahan Jondro. Ya. Uga ndongake ya sartane mangayu bagya mergo wis kepareng nglakoni nggih menika ngawontenaken adicara bersih dusun. Awit menika naluri ya sijine naluri bersih dusun kuwi uga wis dadi adat tradisi ya padha wae karo naluri. Iya. Turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawase urip ya. Ambok sok tekan generasi ke pirang atau sewu tetep ana bersih dusun iki. Ya. Sing digayuh ya ngono ya, Nduk. Ya. Nggih, saderengipun ndongaaken ndongake sik. Ya kuwi para sih Sri Semara Bumi ingkang mapan ning bumi Keringan Kidul, Keringan Wetan. Muga-muga tansah semulur anggone ngayomi para warga ning tlatah Keringan Kidul, Keringan Wetan, Desa Mbulurejo Semen iki ya, Nduk. Ya. Sartane sumrambah menyang kalurahan yo. Lan muga-muga ya gandeng iki naluri kaya sing tak aturake mau yo. Muga-muga kanthi wontenipun adicara bersih dusun menika para warga ingkang dados petani ingkang mapan wonten Tegal kepanasan dipun paringi hasil panen ingkang melimpah yo. Amin. Panene apik kabeh, ora mung melimpah tok, nek melimpah ning hasilé ora memuaskan, rak ya gawe kuciwane ngati. Wolah ya ngono. Heeh. Lajeng ingkang dados pegawe mugi-mugi enggal mundhak derajatipun, mundhak pangkatipun, sartanipun mundhak bayaripun. Ana alesane ndongake mundhak bayare iki. Apa? Besok tahun ngarep nek awake dhewe ora nguciwake lho. Ya, muga wae ya ora. Nek awake dhewe ora nguciwake, nek awake dhewe bengi iki ora elek. Insyaallah tahun ngarep nimbali meneh. Amin. Ya mergo sangka para donatur-donatur sing padha ikhlas atine sartane para warga isih dorong sartane nyengkuyung anane adat tradisi naluri ya kuwi adicara bersih dusun. Ya, adat bersih dusun kuwi mesti. Ya. Ya waton sak keluarga perkakake tarikan sak juta ngono tak ngono ya kelakon. Ya, amin kuwi. Ya. Kuwi sak kakak sejuta-sejuta ki ora kok sak keluarga urunan njur dadi sejuta ngono kuwi ora. Itu per orang per KTP 1 juta. Ya. Ya pengangkae iki para warga ing Keringan ngene iki sing dung kagungan putra-putra iki sukses. Ya. Sehat bagas waras iso ngabekti karo bapak ibune. Ya. Heeh. Jur kuwi mau urunan sak omah. Misale ana anggota keluarga iki 5 ya 5 juta. Ya.
Was saben rasul mleh sapi. Ya. Limo cacahe malah keporo punjul. Ya. Wah, kondang keringan. Nggih, lajeng mugi ugi ingkang dados pedagang wonten ing dalu punika mugi pinaringan laris manis gerengantos jam 11 sampun entek daganganipun. Ya. Iki wis punjul. Oh iya kan? Ya. Ayo ngaturke panuwun karo para panitia. Ya, iki ana susunan panitia. Ya, ngaturaken panuwun dumateng para pelindung nggih menika setunggal. Nggih menika panjenenganipun Bapak Bigman Pangestu minangka dukuh Keringan Kidul. Ya. Lajeng wonten Bapak Trimulya minangka dukuh Keringan Wetan. Ya. Lajeng wonten ketua panitia panjenenganipun Bapak Hantok Purnomo, lajeng ketua dua panjenenganipun Bapak Susyanto. Ya. Lajeng wonten sekretaris panjenenganipun Bapak Ngatino. Ya. Ki Pak Ngatino ki wis wi aku ketpi. Ya. Nanjike lakonipun menapa Mas? Oh, sesaji Raja Surya kados pundi? Ya. Nggih, monggo nanging ngonten pilihanipun antawisipun Wahyu Kamulyan kalian sesaji Raja Surya. Oh, sesaji Raja Surya kemawon awet Wahyu Kamulyan menika kula sampun nglampahaken wonten ing tlatah Semen. Ya, dadi men ora padha wae. Ya, dadi ana warna beda sartane. Lek ngrasake barokahe para warga ki beda nulunduk. Ya. Ya, nggih matur simbah nu lajeng wonten bendahara satu janu Bapak Mukino, bendahara dua Bapak Mujio. Ya, lajeng wonten seksi-seksi. Wonten satu seksi usaha janipun Bapak Ketua RT 01 sampai 06 Keringan Kidul, lajeng wonten Ketua RT 01 sampai 04 Keringan Wetan. Ya. Lajeng wonten ugi Karang Taruna Keringan Kidul kalian Wetan. Ya, wis luar biasa nggri Karang Taruna kompak-kompakin lho. Ya. Acara berjalan lancar. Ya. Mesti parkir ya entuk jutaan. Ya. Nek sing delok akeh lho, nek sing delok sithik ya mbuh. Ya. Ngono kuwi gari. Ya. Lajeng wonten seksi konsumsi biarpun para ibu-ibu RT kalian dukuh. Ya. Lajeng wonten seksi kesenian biarpun Bapak Haji Giono SPD kalian Bapak Suratno. Ya, lajeng wonten seksi keamanan wonten Polsek dan Ramil. Wonten Bapak Kapolsek kalian dan Ramil Semen. Ya. Lajeng wonten ugi Kokam kalian Banser. Wo ya, matur sembahan pun. Nggih. Langsung wae ya nduk iki awake dhewe ngaturi para binatang tamu. Wis. Bintang tamu eh? Bintang tamu. Ora binatang, ora. Bintang. Oh. Ya. Wis suwe ora ngunekke serampat. Men gejigung-jigung kae Mbah Waloyo. Eh, urung muni serampate ngopo wis metu kowe? Ya. Wis monggo aja serampat.
korban duit, korban HP, rokok kok uncalke. Lah ya wong sing jeneng wong usaha iki ngono kuwi. Lah nggih. Lah ya. Duitmu kok lemparke kono to? Dumeh anyar. Kok sampeyan tukange kendang to, Pak? Dumeh anyar wing jurku nyawel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Weh, bajekno apik, Mbah. Wis mari to, Le. Eh, lha apa sing lara wingi iki? Lah nggih niku kaya. Lah sing kok tiliki wingi kok dudu iki? Lah ya lara iki niru aku. Lara iki ming tak nggo bisnis. Oh, iki lara tenan kok nggo bisnis lho. Lah lara ming mumet aku mondok nang rumah sakit 10 dina wong tilikke aku entuk 10 juta lho. Kuwi mumet. Lah terus kan tiru-tiru ngono? Iya, ora ding ora ding. Lah aku lara sing nilik iki ra ana kok sing nilik ya ming Mas Ulis. Terus Ketut iki. Iya. Aku ora niliki kok. Anu Pak Jadi ya niliki. Aku sing ora niliki. Heeh, nek iki wis nggo amplopnya Pak De 50 nggo tuku barang. Sulis iki nyong 50 Pak De ning sor bantal wis tak wutun 100. Lah Pak Jadi niki Pak De nggih tumbas barang. Aku tak tengok Pak Jadi ngene kok malah ditukari 50. Kuwi nyolong kowe. Tilik kok ngruwek aku. Awang lu mulus kok detak ya nonton sing tilik barang ki ngopo? Nah, sing nyentem iki. Iki ya rada memperkenyek karo wong lara iki. Lah pripun? Mosok tilik wong lara kok nggo jeruk kecut ke setengah kilo ra yo. Lah, larane nopo? Aku to. Nggih. Ora lara jane men tak gawe-gawe ngerti nek usum wong panen iki mesti ana sing tilik aku ngono yo. Mboten bojange namung geguyon. Namung geguyon mawon. Ora berkah wonten niku. Acara menika acara bersih dusun, kali rasul ta iki Bantul merti dusun. Merti dusun. Pokoke sing dirisi yo atine, yo desane, yo kabeh sing dadi guyub rukun bandol ngrompol, guyub rukun pokoke mesem guyur ora ono sing padha tukar padu rezekine saya akeh, letane saya meluap panene sing pegawe mundak pangkat sing do makarya ya lancar gaweane. Amin. Sing digayuh ngoten niku. Jumbuh kang ginayuh. Sembodo ingkang den sedya rayu kang kestu basuki kang kesti kecandak apa sing diuyak. Nggih. Wis ngene iki anggere ngene iki medhun ra apa-apa wis genep kok. Ya ora tegese iki ya ndagel wong di dapuane dagelan kok ya. Oh nggih. Monggo pun prayogakan Mas Ketut tanggenipun dahar namung atos-atos engko ndak ngletrak gong. Kok gong ngletrak gong piye to? Lho. Terangane gong iki sing digawe ora mung wesi karo kuningan lho. Lah napa? Laos barang kena nggo gawe gong. Lah kok iso? Lah aku wis tau resepsi ngono iki, iki tak sisine nggo nggo gong lho. Mekari dhewe kros Laos. Berarti Laos iki kena nggo gong. Lah iya. Ya ora nek gong iki wis kok wesi sing prung-prung kuwi. Kuningan. Sing presane akeh ya. Lah nyak wayangan sih. Nganti ora uman gon iki lho. Iki nek ora wayangan ngono kon lenggah ning kene iki marep rene kabeh ora gelem. Wah, lho radu kersa ya. Ora ning apa-apa kok lungguh ngene iki marep rene ora do gelem. Lah iya mboten kok ya. Nggih, matur nuwun pokoke wah radin-radin pokoke sing penting kabeh sehat. Amin. Nggih. Nah, iki langsung enten pamundutan masuk. Napa niku? Langsung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Sangi. Nggih. Sugeng dalu. Katur para mak kepareng matur badhe nyuwun tembang alhamdulillah caping gurung dipun sekar teng Mbak Elisa dipun lajengaken jula-julinipun Mbah Waloyo ya saking toko sinar bojo anu sinar baja semen ya ingkang sadyan besi galvalum ugi bojo ringan anu baja ringan baja ringan kok bojo ringan dasare tenan diplesetke kok ya niku. Ha iya. Wae wong kula ki ya wonge plesetan. Nggih, mangke pun sendikan. Nggih. Sapa sing nyekarke sampe gunung iki mau? Mbak Elisa. Wonten Mbak Elisa. Iya. Mbak Elisa. Iya. Tan dhewe kuwi. Etan dhewe. Oh sing niki. Nginjing nek ngendikane kulon dhewe nek pun lansia kados ngoten lho nika. Ngene nak. Ya. Alan-alan. Awas nek ngebrus. Ya. Sik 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 tak sing kene. Tulungi tulungi. Ya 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 kene nduk Cahyu kene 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 kene. Eh ora usah ngono malah copot gelungamu lho nang kene. Iya. Lah kok muni? Muni lah mercan we muni kok pokoke kalah karo. Apa nek apa nek wong sinden medhun ora muni. Iya. Ya. Jengat cak dering pun ngaturakan sugeng dalu Mbak Waloyo. Iya nduk. Iki sugeng dalu nduk. Jeng sugeng dalu warga Semin. Heeh. Mm-hmm. Halo. Iki Semen yo. Kowe kerep to nang ngene iki?
kerep mas. Kerepe neng Wonogiri kok ya kuwi, Mbah. Apa to? Eh cacake kok tukange kendangke terus wingi anget awake bareng nyawang anu Elisa iki terus kepiye ngono ketok iki. Tripot. Kepiye Mas Kimpul wis mari poro? Iki arep ditiliki. Wis mari tur wis ora udut kuwi. Ya. Iki le lara iki mergo tok ruwi gek terus kene ngeruwi gek kowe ora wangsulan dadi panas awake. Eh anehe niku Mbah. Le panas ki ming nuwun sewu ming nggon sirah, awake anyep. Wo, lha kuwi njaluk diuyahi men ora anyep. Ana wong lara kok diuyahi iki lho. Mboten ning cen kasunyatane ngoten. Oh, ngoten. Heeh. Ya. Ayo, capek Gunung. Ya. Mriko dipun tenggani kalian panjenenganipun Pak Dalang Semen uki lho. Pak Rosianto lho sing kagungan GML iki. Ngendi? GML iki kan Pak Seno Aji kalian buru bini. Nek wonten wingking apa nanti ya mau? Ngiringan. Nggih eh? Ngiringan. Ngiringan ngendi? Mbah. Monggo. Enjeh sugeng mresani. Nggih. Ayo kek saben bengi. Nggih. Kek saben bengi nak? Saben bengi. Saben bengi napa? Ya kuwi jawane. Enjeh. Senengane kok nantang kon saben bengi kok. Saben bengi ngapa? Mbah iki Kimpul dobel lho Mbah. Dobel lho. Enek loro sing siji jaipong sik siji ngenong. Oh. Ae persis wandane padha. Wonten kembarane to? Lah ono lah galo. Oh. Ya. Kimpul loro ning sing siji urung entrek kae wis entrek. Ya, ya. Nano. Saben bengi nyawang jenglengipun Mas aku ki kan semlengeren nyawang Lisa. Kami tenggengen nonton Lisa. Oh, ngono ta tadi bar nyawang iki terus nonton raiku munek-munek ngono apa? Sing ditonton apane? Ya piyayine dasare ayu, suarane alus. Pupure ya isik ketok. Lah iki bar pupune. Aku piye? Wedakku piye? Pupune alus sere. Pupure. Oh. Pupur. Kaya ketok ngendi-endi. Bocake rumah aku kaya tengen men ta ya. Ha ya kupengku ku ya. Pupur. Malu ya kaya ngene men aku. Iki iki pupure alus nek iki bar pupuran kudu rontok kabeh iki lho delokan. Lah wong ya le nukoke mereke kleru. Lah mone rak ya sing men putih no ki piye? Wis men. Ayo, ayo nduk. Iya. Obahe lambi we beda kek nek nembang cah. Aku biyen iki dek padha Lisa iki. Oh, bang, urung obah wis kok alam lho, Pak Ne. Enak aku iki gelem obah. Oh. Alah. Obah sing kepripun niku? Nyuwara malah nak nggon lambe iki. Oh, jeneng nggih obah ngoten to. Lambe sik ndi? Kah aku. Tak cetot lho kowe nek nakal. Cetot genti. Cetot kok ngono. Lah ngendi? Oh, cetot kok nggon kuping iki jenenge jewer. Lah iya. Lah kene mau kok cetot nggon kuping. Nek cetot ki mburi. Heeh, kek terus. Nek karep gatrot. Ya, ya. Ya. Yen mamajeng. Mangkaro. Janur kuning nek joget ki karo sing sumeh to Pakne amet sewu sampean ki nek joget mesengut ngono ki ngon paningale jan kok cempe. Cempe kok semene ya wedhus ngono kok cempe semene ngentek kempengan. Eh
Neng aku setahu ngingut sampai ke 5 tahun hilang ra ketemu. Lah kok hilang sebabnya lah ngopo? Lah ganti wedhus to bisa. Oh iya. Oh malih to. Saya gede no lho tegese. Wedhus, wedhus. Lho, le mikir kok suwi to donan. Aku ki ngingut sempe, 5 okay. tahun ki sempe ku ilang. Nggih, okay. Dadi gedhe. Dadi lek kok dadi wedhus. Cari malih. Iya. Eh, iya. Sempe. Kembang ora bang. Kangge kenes-kenes ngono. Heeh. Kembang lambene dilebokke to jepret. Ning eh ning syarate men iso lewe ngono kuwi cangkeme kudu over. Wis. Lah opo? Aja cangkem. Lah opo? Congor. Eh, kula ora nganu jenengan lho. Ora ning basane iki aja cangkem. Ning nek cangkem basane tutuk. Nggih. Aja nganti kleru. Tutuk ya, aja nganti kleru. Tutuk. Ya monggo. Lah kowe kudu punjul saka ukuran biasane. Ndak kleru lesan. Monggo. Kampung wae watu grang gunung yo sepiteng eh sampean mau nang kene iki lho. Walah mbok yo mon. Lah kok nyedak kono? Lah nyedak kok yo bendina yo blenger iki mbok yo rada sing anu sithik. Mutar, mutar. Kayak kene nduk ora apa-apa Simbah ki karo Simbah ki aman ra. Kurene Simbah mboten awet cerak. Wah, aku ki wis aku ki ora ora ngopo-ngopo. Mbokmu gedhe iki wis ora anu. Busuhin mriki. Wah, kayak kene yahne wis ora weruh apa. Oh, busuhin tengah, busuhin. Tapi ya, tapi aku nek yahne ora weruh ngono. Merono tak adang-adangi nok. Nggih. Kula tak marem mriku mawon. Ora nganti ngrangkeh. Titenanoe. Ndhe bojo kok alale semut gatel ra. Apane? Iki gurane wong ngono kuwi langsung cekit-cekit. Lah nek ora tak galaki ya nyamari yo. Ya iya etungane. Lah iya. Cepitan. Pindu wile nek pancen cocok kacek rasa pindah bali. Iya. Panas, panas. Kue susurannya di lepas saya. Nang loh. Koyo, buat mu gede biar nak nyindir nak rali penang ini gitu. Nerah. Susuran ZT kan. Ya terus muni panas nih susuri raja panas. Panas. Angger bar bawa ke itu. Kok kaya sing dubang. Mulane biyen ki ora nang pemerkosaan. Lah ora doli penan dua susuran. Sapa sing arep memperkosa wong susuran? Eh. Atune dadi abang. Ana wong lanang nyedak kowe ngakang-ngakang. Kecu, aku gak anggap wong iku. Bawa lo ya. Bawa lo ya. Gak anggap wong iku. Simbah, ning nek susuran niku amit wajanipun nganu lho. Awet lho. Wah, gini kena aku kurang susuran ngungkuli wedhus. Oh, sampe ini apa-apa dipangan, no. Mulanya kita mau mangan ini ya hitung-hitung. Putul ya dimplok. Uler ya dicaplok. Walang. Eh, gue ini mau ngendi? Gunung Kidul. Nah, podo. Nah, ya sing Gunung Kidul ini apa? Gunung Kidul ini gue geremet apa? Umpamane rengit ini kena dicekel. Rengit iku napa enak to, Mbah? Mula gegremet ki anggar dilairke nang Gunung Kidul ndredheke ra eloki lho. Ha iya. Lah wong rengit kuwi nek wis dicekel ngono dipencak kok dinang. Wis tak linteng kok. Dipencak apa dipecak? Pencak. Dipencak. Oh, dipencak. Iya. Apa?
Papan. Papan as udan. Halo. Udan panas aling-aling. Gedrek. Capek. Gunung. Gandeng engkang ngersakaken menika anu nyuwun Jula Juli mangga. Jula kali Juli. Juli. Ya nyoba mboten Bapak Ibu menika kok Jula Juli butuh mboten namung parikan kemawon. Wis ngerti nek parikan rasa diomongke. Kok nek ana sing becik ya dipethik nek sing ala sing kirana nek sing lucu tulung do guyu. Dene ora guyu berarti lara untu. Ya sing wae wong sing sedenge. Simpel ya Mbah. Cengker gadeng dasar isih tegan. Nadian tegan saben wong untir. Lencer kuning dasar isih prawan. Alah iya. Nadian prawan saben wong untir. Anu mikir. Piye mau kata-katane sing kerimo? Kepiye? Nadian prawan saben wong muntir. Nah, sing diuntir apane? Lawan sing diuntir. Sing pikire. Ana prawan kok diuntir iki diuntir apa? Ngesir. Oh, lha kira mau nguntir ngono? Yo jenenge wong tuwa kleru-kleru kuwi ya ora apa-apa to. Ngono kuwi lak minggu yo nane. Halo, nane. Rumah saku iki kok tempene garet sambel bawang. Sik. Apa-apa terus? Tempe garet sambel bawang. Terusane napa, Mbah? Seger pokoke nek ku nyambel bawang kuwi. Weh, iki parikan lho iki. Oh, ayo. Kon parikan to iki. Ono. Ya diganti nek ngono. Iki mau ditenteni pamirsa iki lho. Eh, aku kurang arep nggo madang kok ya. Iya, iya, iya. Ayo, Mbah, dilanjutke. Iya. Garet sambel bawang ayo dong ngirit nganti sesuk padang. Oh, tinggalan nenek moyang kita zaman semon. Ayo dulur iki padha lestare. Wiwit biyen ana dulur lan biyen mula dina Jumat jare simbah dina sing paling mulya yo. Biaya kagum umat muslim diwajib. Ayo sholat Jumat bareng-bareng ditindak. Nek saiki dulur zamane hebat. Nek isih ana manungsa sing padha nekat. Bener nek donya iki wis arep kiamat. Kono banjir gunung jeblug perang gedhe ora aman. Mula dulur kabeh ayo dotop nyeling ana sesuk amake dhewe lamun wis ana. Rasah tuku mobil bareng. Ya ibu.
ibu sing agem jilbab kuning terus tak jaluk ibu kae kudu eling nggih marang Gusti Allah kang saben dina paparing atine kudu sabar ora kena muring-muring kae ibu sing agem jilbab coklat tak suwon rajin le padha salat piyayine ora seneng berkhianat tak dongake urip tentrem saha kebak amin. Ana meneh cilbab kok warnane putih kae busana muslim dulur berlambang suci nek ahurat yakin bisa tertutup rapi penampilan anggun di sawah dasar ayu ditambah beriman sopan santun bahasane mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an drame menang aja marmu isih rumangsa heran nek nonton bocah wadon enom dong nganggo pakaian rupane ayu awak putih radiye man ngalor ngidul rupa ayu digawe pameran iya ngene ora larang awak wedo aksi tulung ayo dulur kabeh sing ati-ati kasus pemerkosaan iki sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi lanek suhin iki angel tak kandang nyandang nganggo model bocah saiki wis awake rada lemu ditambah bokonge gedhe nganggo celana pendek persis kintel ditaleni bareng nekat-nekat aku ki bojo apa musuh ya bojo ora apa mulane nggo golek duit ora apa-apa ayo sogo pamuan kok ana meneh bu kok bocah apik iki lemu iki wong ngopo ta cah iki nek dugu aku jaluken tutuke sik ketut iki eh mbok suwin kuwi lagi galau lagi galau-galau Bandung. Oh. Rasa mikir gue sebet. Wong nyandang nganggo ki sing rapi lan sing apik kena nggo conto ora ngundang babab sing negatif. Sing negatif. Wah, nek cara Mas Kedut nek sing nyandang apik ora Mbak Anggi ora. Oh, lah nek ngono sing mangkel ke ngono lah bojoku dhewe Bu. Tau neng pawon nganggo celana sakmene. Tunggu geni-geni mati wae bareng celanane bedah genine muruk dhewe. Eh. Sampean seneng ta? Ya. Nyawang bojo kaya ngono kuwi ora kok elekke. Iya ta, ora kok saru malah kok delok. Aku iki ketok apik napa piye? Malah dipoto barang. Aku mbaten po bojoku ki ngempet blower po ya. Nek yo ora sanes suweng ngguguyon kowe kok yo mencer. Heeh ya. Kaya ngono. Mula dileke kabeh nyandang aku ki sing do becik tur eling. Ayo dulur eling marang pangeran. Ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduhan. Terus bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa. Iku ngono mung sampiran. Bener. Tenan dadi apa-apa ki iso ilang. Tenan nggih Pak Dhe, kula matur. Dadi wong urip aja pelit lan kikir. Ngono ana donya mung mampir. So nek wis mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nang kono ra ana tempate parkir. Sesuk ya ora usah ditumpakke mobil. Ya. Kuwi diruwangke pituture Mbah Waloya. Ya. Apik. Terus kowe wis ndak kesuwen monso iki. Nadyan wadon. Nadyan wadon. Sarto. Yeah.
iki beda, Mbah. Mengiki, Mbah. Apa niku? Keprakku beda. Oh, nggih, monggo. Latihan latihan jejak keprak Solo ngene. Ah, nggih. Nggih. Bisa senengan kula iki tok ndeloki keprak Solo. Kok kaya apik iki, pirang-pirang. Iya, monggo sithik. Mbah. Monggo sithik terus oke. Penawet. Lah, nggih. Sekar bisa ane cape gunung sak CLCL nggih nggih matur sembah nuwun yo iso munggah ora ora iso munggah nganggo pelontar kalian ngemutaken Mbak Cangik Nun Sewu nggih pilih Mazda nggih menika wonten cenderamata wonten kaos ingkang gambaripun Mazda nggih sing abang-abang niku abang kalian ireng to abet kalian cemeng jane arep dindungke gratis ning gandeng piyayine ukae semene. Kuwi rebutan malah do suwek, gek diganti rugeke pokoke sing lengen cendek niku 75, sing lengen dawa niku 80. Oh, nah, tapi wonten beanipun ngaten. Nggih, nek ngersake wonten sisih mriku menika wonten petugasipun. Monggo. Cemeng abrit lengan pendek dan lengan panjang 75 dan 80 ribu timbangannya dua suwek aku nak dindungnya dua rupan lah rebutan mau ngomong sidre lah nge iya tenangnya nak harus didungnya lepon ini dong harus didungnya ini gandeng sidre aku rebutan dua suwek lah nge agak didul lah main adil beten pinongko tuku ke orang ganti rugi gak ora ganti rugi lah dinggo ongko jahit karo ganti bati oh padha bae. Iki ora bati ya. Dadi ora ana ganti rugi sekarang. Kenangan atau jeran mata atur bahwa memang senang dan fans sama Mas Yusuf. Nggih. Monggo wonten ireng kidul. Wonten sih mriku pokokipun mriku sampun disalah. Ireng kidul kuwi kana. Oh nggih. Mriku pundi, Pak? Oh. Nggih. Kana iki ya pokoke kuwalik lor kidul ora apa-apa sing kuwalik sing penting ora kuwalik ngisor dhuwur. Mergo beda ngisor dhuwur beda. Rasane beda arah
Gue nek nganggo gelungan nang tungkak piye. Lah iya. Iya niki enten pamundutan. Napa niku? Saking Pak Sarino kalian Ibu Sunarni di Bekasi nyuwun lagu Loro Asmoro ingkang nyekar Mbak Mega. Iya. Kenton salam kagem keluarga Keringan Pak Herno kalian Ibu Kamiyem. Iya, matur sembah nuwun abon-abonipun transfer 500.000. Terima kasih. Nggih. Sesuk kari narik iki dite anyir-anyir. Iya. Mbak Mega sayu ya, Nduk. Ngenangane pamundutan. Iya, Dik, ngadeg. Iya. Iki iki sekalane Dik Mega medun panggung. Heeh. Iki sapa-sapa dulu meresani saka dalem. Eh, Mbah Waluyo kebangetan ya. Napa niku? Ro tanggane kono ora digeser kene, mesake kuwi nyolo. Eh, muga oneh kek metu. Muga oneh. Men tulungi Mbah Waluyo kae. Ya wis ora usah golek gawe. Wong wis iso medhun dhewe anggen medhun ki sikil sik wis bener. Mosok medhun dase. Lah ya nek ula kae lah medhun sik ndas. Oh iya. Menika kathah sanget ingkang meresani saking dalem live streaming menika Pak Nanti ngunut lor dadah. Mas Erik, terus Dek Siska, terus apa kae Pak Suraji Nurmulo. Wow. Sugeng mresani sedaya kemawon. Nggih, dulur-dulur. Niki tangga teparo kula nggih, Do Nobar. Nggih. Enten Mas Bayu, enten Mas Rus, enten Mas. Wes akeh pokoke enten Mas Mul. Mas Dwi ning Krogan, Mas Tri, Krogan, monggo sakmon. Wonten Mas Heri, wonten Mas Mas Paino nggih enten, Mas Sukir nggih enten. Mbok menawa nyantrol siji-siji ya, Mbak. Eh, Nduk. Ya. Nggih, langsung mawon nggih, Mbak. Nggih. Nggih, sadèrèngipun nggih ngaturaken wilujeng dalu kagem para pamirsa khususipun Mas Daga Lovers, Mbak. Oh, ya wajib disapa. Nggih, niki wau nggih enten transferan saking Pak Sutaryadi SH Tangerang 200.000. Pak Jen Kalimantan 500.000, langgamipun sami sesi deman. Nggih. Eh sik, kowe sik. Pripun? Kowe karo Mas Daga Lover kok menyapa kowe karo kakange dhewe ra kok anu karo. Lah kakange ya ora nyapa adine kok. Wale yo engko sik to ya ana masane dhewe-dhewe ngono lho. Tegese iki ya wong wedok iki kudu sing luweh ngerti ngono lho. Sing greteh. Sadurunge dipinangkane greteh dhisik rada maju disapa dulu. Darak ngono. Nggih. Nah, iki sing dalu Mamas. Mamas apa? Kakak. Mamas sapa? Ya sak ya. Kakak tua. Lah nek kakake mesti ya tua. Kakak nom. Iya. Kepiye kepiye? Wilujeng dalu Mamas Kakang. Oh nggih, wilujeng dalu diajeng Mega Prastiwi. Njur piye? Wis tak sapa. Ya wis, ya kur ngono kuwi ngono lho. Cah kok cuek men. Uncale kathok. Lah aku ki ngimbangi sikape jenengan kok. Sikap apa? Nek aku wong iki ra suwek. Mbok sapa wae wis. Iya. Nah iya fast respon. Aku sok WA sok ora cetha. Iya. Cipot darahmu meneh awas lho. Nggih niki acaranipun bersih dusun nggih. Dadi apa didongake? Bersih dusun niku lak sami mawon mujudaken rasa syukur. Oh iya, heeh bener. Jumbuh kalian surat, surat Ibrahim apa? Ayat 7. Oh nggih. Kepiye kok aku malah ra mudeng kowe? Wala in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna 'adzabil shadid. Bu Haji. Artine pun sapa wonge sing gelem bersyukur bakal ditambahi nikmate dene sapa yeah. Wonge sing kufur bakal kan ana azab ingkang luwih pedih. Mula Mas Kimbol nek sampean ngrasake lara, lara kuwi nikmat ana mengko bakal ditambah. Ya mboten ngoten niku maksude niku kok ya. Ora ya. Ana sithik ya kudu nrimo, ana akeh ya kudu luwih bersyukur ngoten niku lho. Lah iya. Ya ora apa-apa. Ditampa alhamdulillah dene ora ya mlayu ning kon dukun. Iya. Diwiwiti apa jenenge? Pripun? Lara. Lara boyok. Lara asmara. Ya. Menika duit Mas Da kalian
Pak. Jadi. Oh. Wah, aku rapal lek. Oh, Pak Pardi. Pardi. Oh, yeah. Aku rapal. Iya. Aja Pak Pardi. Yeah. Mas Vicky wae. Cermoresan. Iya. Ya. Pinter men ta kowe? Sinten? Kowe kuwi ya. Pinter napa? Kowe yo maklum wong muride Kirani Ahmad Wahdi. Jadi pati. Jadi pati. Ya. Ja, ya di. Langsung.
nama lagune Loro Asmara kok njur gumyaki lho Mas Kimpel lho sapa lagu lah yo mergole syukuran kuwi jare iya apa kaya 12 mili iya ya ing wengi ngawur e eh napa utung sampun dipinakani Mas matur suwun. Iya, siap. Wah, pinter. Monggo, Mbak. Kowe iki jane apa lurung kowe? Apa? Lagune iki. Lah ya sampun ta. Oh, wis mula. Lah pripun? Ya, ya ora no, mergane pas sekolahmu ning nggone Mas Roni. Iya. Sekolahmu seni kowe. Iya. Terus kowe nek ngono nulis notasi iki sok nulis dhewe apa dituliske Mas Roni? Ya nulis dhewe no mandiri kok. Weh. Aku roh bolpen muntek mangane iki nya iki karene iki. Napa iki? Iki bolpen nggone nulis notasi to lho. Dadi men bermanfaat. Dikai rezeki ngene iki aja di. Ya ngendi? Ngene. Kok kene. Iki ngono. Matur suwun. Lah rak ngono, nggo nulis notasi. Iki mak, iki maksude kepiye? Nulis notasi kepiye? Notasi bangsa lagu-lagu langgam. Sing jenenge notasi langgam. Utawa notasi lasem utawa srepek utawa ayak-ayak ngono kuwi. Lasem. Nggih, wis. Ya, dieling-eling liyane nggo nulis notasi, liyane kowe nggo mbok menawa sekolah, mbok menawa kowe sekolah seni ning gone Mas Roni Ahmad Wahyudi. Ya, terus. Ku ya kudu Pak nggo nulis jenengku ning atimu. Kepiye, Mas? Aku ora krungu. Ayo wis omongan wis berlalu ora usah dibaleni ayo. Mangsine putih sing dienggo nulis ireng warnane lah yo tetep ketok arep ngopo kowe. Iya. Maci. Ya. Ku nek entek omong aku wae kok tak isine. Iya. Iki sampean mere ora. Jaman cilik aku wis tau kok tukoke pulpen kok ngene iki. Biyen awake dhewe kudu pulpen. Lha opo? Biyen iki grip. Grip. Karo. Oh iya sing cilik kok ya. Iya, lha nek ya ana grip gedhe ya linggis ning lemu anak. Lah iya. Sak omongan ape-ape ora sengak lho. Lah wong takon lho sing mungkin-mungkin wae kok dadi. Lah iya. Aku kira teges meri iki ora. Lah nek jaman saiki iki ya ta bocah iki tak anggape bocah anake anake dhewe wis putu. Lah iya. Iya. Cara pendekatane nganggo cara kaya ngono kuwi. Lah iya. Nek pian aku karo sampean babit-babitan. Lah nuwun sewu jenengan ya aja duwiri mergo jenengan mesti dhisik ya tau ngene iki, tau rasane dadi. Lah carane dhewe-dhewe. Lah rak ngoten dadi kowe ketemu neng sendang ya Pak Neo. Karo Suhin ki ming balang-balangan kacang. Dari nonton wayang karo Mbah Neo tak buah lempur nu malah kena Mbah Neo sing noleh Mbah Neo. Ngapa to Le? Boten. Putune jenengan, putune sapa? Putune jenengan. Iki wis dhe bojo ya ra sida aku ya. Yo kelingan, apa itu darep nang Jakarta wong loro karo bapak wong telu ding. Oh iya. Karo bapakku dik semono. Wah, nang bapak. Lah tatake ya arep pendekatan sikilmu ngene-ngene kenang sikil sapa? Genah no kok numpak bis ono nang mburi ku tak kira tak lulu tak jusluh numpak sulung to iki sikile suwi lah kok pulune akeh aku. Ku bareng tak tole iki sikile bapakne wah asem aku. Mulane kok gudike rendel aku. Ora aja ngono kowe ora. Ya. Karo para tuwa. Lah nggih kok ya ora. Ke manusia sendok nggih rawuh. Nggih menika. Derek gayengaken. Terima kasih. Ah, semangat banget nih. Kae di sendoke sesuk jelengkas penari entrong barang ki enek. Sok arep gawe inovasi jare bapakne Mas Kimpul kuwi arep dadi penari piring. Wah. Kromyang kromyang kromyang. Yo nek penari piring karo penari sendok yo beda nek tari piringe rak ngene. Ning seje nek kuwi yo tetep piringe dicrenel-crenelke nggo mlaku koyo. Ya ya piring beling sing bening-bening tipis kae. Ya ya sak tari-tarine sing penting budaya. Nggih, menika wonten pemasukan.
Napa niku? Nyuwun lagu Sri Huning. Ya, saking Bopo Sumono Kampung Makassar Jakarta Timur. Wait. Asli saking Giri Subon. Wes, fans Mas Daga kula tenggo sampeipun 250.000 transfer. Ya. Terus enten meleh iki tak wacani kabeh, Pak. Mengko. Ana sing dobel-dobel. Lajeng kula iki ajeng salam-salam dumateng para Mas Daga lovers sedaya miyarsa pandemen ringgit purwa lewat streaming YouTube. Ya. Lajeng enten meleh, Mbah. Nyuwun gending langgam Gunung Kidul Handayani saking Mas Sutik Jakarta. Lor balik dusun Juruk Legi matur sembah nuwun abon-abonipun transfer. Ya. Terus enten meleh saking Cah Bambung Cikal Watu Sigar nyuwun lagun tembang kangen katro Mbak Evi Ngelipar. Ya, lan warga Cikal matur sembah nuwun saweripun transfer 1000, Mbah. Ya. Jenengan bungah nenek saweran okeh kayak ditransfer kabeh enten jenengan bungah. Nah, nggih pun mangken transfer mawon. Nggih. Ora sah meri. Oh sampean kiar bung apa to? Lah kok apa to? Aku kira ngigoke. Oh ngigoke kok karo meneleng. Lah enten meleh. Mas. Derek Tepang kula Sukma Setiadi asli Purbalingga. Nyuwun pangapunten. Eling-eling Banyumas. Nyuwun eling-eling Banyumasan dipun transfer 150.000. Nggih, enten meleh, Mbah. Oke, Sugeng dalu bucange kula Jack Haryanto Perum Gama Asri Turi Sleman DIY nyuwun gugur gunung sawer 500.000 matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Lajeng wonten bajing loncat saking Pak Kus bebek goreng. Yo, saweripun kok ora genah ya iki. Sesuk kan mampir ning rumah makan kek nggawa bebek siji. Aku didungi bedhe kalau. Ha. Kowe ning kono. Iya, nggih sing gugur gunung niki, Mbah. Iya. Sebab gugur gunung iki lambang kerukunan, lambang kebersamaan. Nggih. Men iso maju desane, maju kampunge gugur gunung. Nggih. Gedang awah pakel. Kok ngapa? Ah sampean ki apa tau gugur gunung? Wala. Kok angger gugur gunung? Lek sesuk gugur gunung urung-urung terima bayar. Terima bayar jendron. Sirae lara, encok kumat. Bareng kan genduren urung kanthi diundang wis marah dhisik. Lah wong entrengan ki ra diundang kowe marah. Ya iya. Ya di dipun gunung saking kelancaran go Mas Roni Ahmad Wahyudi. Yeah.
matur sembahun menika kala wau minangka pungkasaning gending wonten ing limbukan dalu punika. Ya, merga nek gojek utawa ngeki caos lalagon iki nek sithik kurang nek oke. Oke, ya mboten sae. Nggih. Ya, mila sak cekapipun utawi sak madya. Ya matur sembahun Mbah Waluya kula tak ngelajengke lelakon rumiyin. Mugi kali sing sampe kula ngantos purna, semoga. Amin matur sembahun. Ya. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya sak durunge neruske lelakon ayo donga ngersane Gusti sik. Kaya biasane ya nduk. Ya khususon ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sena nugraha wae laruhi para pemenden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Nggih, matur nuwun wekdal. Ya. Ayo nduk neruske lakon iki sih dawa. Ayo mak tak derake. Kan tareng kang sakae katong. Mewa kembang kembang menor kang esmo Diku sumo mangambar-ambar woro kukuseng tupaku melon kelon katiku sumo lirmiko mimbo batoro aja turu sore kaki ana dewa nganglang cakat nyangkeng bokor kencanane isine tunga satu kulak sandang kelawan pangan wong melek sabar narimo niku bagianipun
kaki-kaki men selarep ngisi ngisi apa? Padasan musola wah iya ini senengane kaya kaki-kaki iki aja kepenak ning ya le tetembangan ora sah suwe-suwe apa perlune ya sing penting kabeh pamundutan wis dipinangkani nek pamundutane ana 1000 ya dipinangkani 1000 ya ini ora rampung tekan ku jam 7 ora masalah ya lah iya Awak dhewe iki sewane ning ngendi iki, Truk? Tlatah Keringan Kidul, Keringan Wetan. Oh, Semen. Ya. Semen iki melu ngendi, Truk? Melu Gunung Kidul. Kowe piye to, Reng? Wah, Gunung Kidul ana Semen. Enak kowe iki yo. Wah, kurang adoh lek kudulan. Sewan nanti iki, Reng? Ning Keringan Kidul Semen. Awas kleru. Nang ngendi? Nang Keringan Kidul Semen. Apa nih wan semen? Ya. Oh. Ah, mudeng ora. Mudeng. Tahe teko ta. Lah iya kaya ngono. Balene apik bali. Apik wae kaya. Ya saka kekompakaning masyarakat. Lho. Lah iya. Ayo di WPT tro klasik-klasik ngono men. Men ketut ki le galau ki berkurang. Ya wah. Kanca-kanca ya do semangat. Ya. Sapa jarum nyanyi? Oh, kasumanggaken. Ya. Gap Mas Wiki aja nyanyi. Ya. Paku jamur apa piye? Ya. Paku jamur iki kayangan kaya. Ya. Nah, rumangsaku gara-gara kuwi pendak bengi aja klasik terus. Ya. Tergantung daerahe le. Lah iya kaya. Nek daerah iki sing seneng apa asik-asik. Ngono ya awake dhewe ngetokke sing asik-asik lagune. Lah iya. Ya. Nek nggo klasik terus ya, aku dhewe ya suwe-suwe ya nek pendak bengi anu ya. Kepiye ya? Mosok metu-metu wae. Ya. Nek metu ki kudune malah bersyukur wae metu-metu wae. Balah ya ning ya, piye ya? Ya. Menika kala wau di Mega wonten mamundutan sisi demen. Ngendikane badhe dipun pinangkani. Ya. Monggo langsung kewala panjenengan jengkar saking Pelingguan. Karonten kereta saking jurusan Surabaya tumuju wonten ing stasiun Lempuyangan. Sekedhap malih sampun dumugi wonten ing Kecamatan Ngelipar. Monggo, awas hati-hati nek gajar. Apane? Napane, Mas? Nek gajar. Apane? Apane? Aku mau krungu makluk ngono, Pak. Napa, Dek? Bulpan kok gak gacar makluk mau tutup gelas ngelengkap gue makluk mas tak simpan rapat-rapat aja dikempet gak sadi tapi rupanya dalangnya cengel mau gue mau arep gak rapi aku apa bol arep ngece aku apa tuku keramik tuku keramik ya perlu ya pak ya iya alhamdulillah iso aku iso nglepa wis alhamdulillah banget ya perbungaan ya iki mau ana request saka sapa Pak Sinten yo dap iki jabut kowe ayate kowe ora ngene wae iso kok ya wedok ayate dawa tegese kabel power bank iki cendhek wae no lho sampean kowe. Nek wong wedok kan rene nganggo HP iki gur simpel ora ngerti kene dadi kene HP mburine power bank ngene. Ono aja mikir sing ora.
Nggih saking Pak Sutaryadi SH Tangerang, kali Pak Jen Kalimantan Timur. Pak Sabun. Kait anu udu Jen. Lah apa? Z. Jen yo kuwi lho, Z kuwi. Ya beda. Bedane apa? Bedane ora tak tulis ning atiku. Apa aku tak tulis? Ora. Iki sing sepuh-sepuh nyuwun ngapunten panjenengan ngunjuk wedang kewala, ampun iri. Terutama kagem butarne panjenengan menika nggih nate ngrasaken kados kula. Adek sama nalika karo iya lho. Apike reoni wae yo yo. Iya. Ya, di BBC. Wiwitane napa Pak? Wis saiki ganti meneh. Mangga, Mas. Anderek sang pake. Ngapura suaraku rodok bliru mergo ya mbuh kene ngapane he grogi ora grogi nek aku ki dasare wonge ora ndisin tur ora tau grogi grogi lah ya ngono lah ngono apane apa ora pria bagus sapa sing bagus Pak Sulis. Akhir arep Mas Wiki ngono. Mboten. Iya. Oh, Mas Wiki njur gedhe-gedhe kok. Kuwi gedhe-gedhe ngetes gulune isih ora. Dapat salam dari Mbak Niken. Mas Wiki gemes sih gitu. Iya. Beda kae. Kae pinter basa Inggris. Lah kowe pinter basa saru-saru. Kangala budaya. Yo Mas Ketrut. Sowan menyang kota. Kaede bendera Traska yungyo selendang biru selendang biru kan ngendi-ngendi aku bensinku isih turah-turah jadi bisa tekan titi bisa tekan katimu barang Allah sendeng koneng kang sake oke pak jupuk darahmu mana ora joke bolong dinyak wis diganti ya dinyak serba salah ya kuwi lak wong julit ki ngono kuwi lah iya kuwi karena terlambat kene wis gelem sikatan ngurung piye to swara kurang permono oh wis kok ya swara kurang permono ning wasis ngurung ngurung marang bendera surrender dia sulestio pijer
ginjang ake alis. Ya. Eh ana wayangan malah delok TV. Iki ndi Mas Agino ora kenteng tekan. Parane ngomong malah delok TV. Lha apa iki wayangan? Bladek kaya jenenge kesupen kok ya. Lah nggih, wajar kok ya. Lah ora dikandhane iki aku iki cah. Yo entekno. Terus tresno lamun wis katon esmu pamriye kuwi kepiye ta kuwi kok ya tekan ngendi-ngendi bagong blarah yo luwi becek pateron lo kinggo anu wae langgam tok wae aja tindang dute kimpul kimpul man leren ndak ngecang-ngece wae ngono. Engga gurune mega mesame sampe rip ana lala apa-apa baik, serapnya
iki mau uga ana pamundutan saka Pak Sumono asli Inggris uba mangke ngrasake sriyuning. Ya. Gentosan nggih, Mas. Hah? Gentosan. Iku sing dikersake kono. Ya nek karepmu arep tantemu kuwi ya. Ya ora apa-apa. Ya tante. Tante niken. Ya. Ayo ta, sepati, guys. Kuwi ora mahal-mahal banget kok. Gunung Kidul ya tarife kira-kira ya. 50. Iya, ya. Awakmu lungo. Nggih. Okay. Lungo disupoti aku ora. Keteke dimainke ora. Ya aja ketheke, nek arep tantene iki aja ketheke. Bedes. Beruk. Bedes ya munyuk kowe. Iya. Sing lontar sugeng oh ngeten oh nggih monggo bapak ya nadyan ya walian anu pelok patete selendro iya ya srine nggih niku wau nggih nggih pak nggih monggo Jeh, menika Pak Sumono nggih. Yo nderek pitepangan Pak Sinten menika. Pak Sinten? Kula Suparmin. Pak Suparmin nggih. Saking Pucung niku. Saking Pucung Candirejo. Oh, nggih. Caket. Saking Semen nggih, Mas. Na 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 na. Na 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 na. Oh, nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Konwiti. Putri Kang Sup yang warni ya kali piyai sepuhi kudu sabar telaten gitu pak nge ya pengen ngori-ori buta aja Sri Mustika Tuban. Niki mboten seret niki cengkok, Bu. Nggih, cengkoke iki saben. Cengkoke ngeten niku. Anu tuh beda-beda. Ya. Putri Kanjeng Sira Lawe. Dedeg wet apa kae? Tuk prangkung mucana kara monggo nyambung Bu, monggo nyambung. Pripun? Nyambung kula. Nggih. Astane kok nyepengi kabel mawon lho. Niko oyot sih bapak. Bebelo Wiratmoyo. Ora suwe tanwu rong Sri Huning kuku. Mongko mesti kandeng tuban. Nggih, matur suwun Pak Suparmin. Nggih. Ingkang menika langgam. Oh, sekalian langgamipun. Oh, nggih. Sareng-sareng mawon. Oh, sareng-sareng. Nggih. Monggo kasumadyan. Rencang-rencang Sukonedo. Sri Huning mesti tuban. Oh, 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 oh
Kok ora apa-apa kan masuk. Iki aja ngganggu tante karo Pak D to. Nggih, monggo mriku gek kula tak mboten. Monggo, Pak. Ketresnane wirat boyo. Pak Kus. Wah, njih Pak Kus ndak kula ndek utang kalih jenengan. Endi piantune? Podang kuning. Heh, nanti Pak Kus. Cocok mboten poros derek menapa podang kuning? Menika wonten pamundutan bajing loncat. Ya. Ayo Mas Kimpul di apa jenenge bajing loncate di. Delantutan apa jenenge? Ya. Aku ndak diutang karo Pak Kus truk ora kepenak. Yo. Ndak aku ora digawake bebek nek Pak Kus ning nggon aku. Yo ora apa-apa. Sopo sing arep anu? Manut Pak Kus sing arep dipilih sapa? Makane Pak Kus ki piyantune ki nadyan to kepiye wae yo. Tetep nek waranggana sing dek piyambake ngersake lagu yo. Milih warang kodoh ini, nanti Pak Kus nge yang dipilih Mbak Niken. Mbak Niken? Bonje, Mbak Niken payu tante, ayo tante ngaduk pulang sampean payu tante. Ayo kan, mulai ga? Ayo tante nyanyi lagi ya. Iya. Pak Kos, pundi Pak Kos? Pak Kos aku kan. Nggih, mungkin kula kirimi nomor rekening kula. Engko garek tok kirim genti to? Garek tok kirim genti to? Iya. Dadi via online wae. Online. Telegram. Bisnis online. Lah iya. Yo Mas Kimpul, asu manggaken. Thank you.
Meniko Pak Kus sampun lunas jih hutang kula. Iya. Yo diwalik silindre. Iya. Gong. Eh, posisimu sing bener. Siap. Arep sawan Bapak. Genah. Aku tak nang mburi dhewe ngene. Ya. Nggih, matur sembahanipun sedaya. Sampun kula pinangkani mbok bilih wonten setunggal kalih tiga ingkang dereng saged kula pinangkani, kula nyuwun pangapunten. Ya. Sanes saged kula pinangkani. Kripik gedang, kripik telo. Apa? Padha-padha le gorengan. Kuwi iki parikan sithik edang padha le rata. Matur sembahanipun. Nyun pamunten kata lepat atur kula salam budaya tunjung ratepang.